to. Weh, apik menjarananmu iki. Iya no, ditumbasne buku ndek wingi kok. Wah, ngerti yo, aku mau titip ibumu Run. Wis sesuk wae tumbas dhewe. Yo, golek Arjun yuk. Wis, ayo. Dibutuhkan segera minimal lulusan SMP bersedia kerja keras. Langsung datang ke lokasi untuk tes pekerjaan memandikan singa. Bakal singa mati aku. Lowongan dicari. Pengasuh anak pengalaman tidak diutamakan. Pekerjaan mengasuh anak Krakatau. Bledos loh gunungnya kok piye to. Dibutuhkan segera Anda siap jadi James Bond. Deng deng deng. Mati dewe. Siap bekerja siang malam jadi penjaga masjid dan kebon. Walah, James Bond jaga kebon. Pikirku dadi detektif ngono ya, ra genah kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek lek minggir lek, tangan lek. Serius timen, delok apa lek? Bos, cah cilik-cilik iki urusane cah gede. Bisnis penting iki. Wah, lah golek lowongan kerja lho. Wis kono. Ganggu wae engko ora sida oleh proyek gede iki. Wis kono. Ya wis lek. Yo, ayo. Jaranan, jaranan, jarane, jaran tedi, jaranan, jaranan. Juaran wedi gundulmu kuwi. Gawe sair sak senenge udulmu dhewe. Oh, sprentak jalan kapok. Jaranan, jaranan, jarane, jaran tedi. Nyanyi apa kowe mau? Salah iku lirike. Beneri jaran teji, dudu jaran tedi. Ngerti? Oh, tak kira jaran Teddy. Itu ora dia mau karo lek Teddy. Nah, mulai ki aku ya bingung. Sakretiku tadi bar ki beruang. Dudu tadi jaran. Hush, ra sopan. Ora oleh kaya ngono kuwi. Walat karo wong tuwa iku. Weh, jaran kepang to iki. Apik men. Nemu nang ndi? Nemu iki sing mundurne buku ning pasar. Dek wingi. Aku jane ya pengen duwe. Oh, tenang wae, rasah tuku. Gawe wae kok papah gedang. Ayo. Lah golek apa gedange ning ndi? Ning kebone Mbah Bejo wae yuk. Ayo. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye lek? Sida entuk proyek gede lek. Traktir lek, makan-makan. Proyek wae padha arep ngerti urusane wong tuwa. Iki meneh abrakan kaya ngene mbok gawa ngalor ngidul. Warep barang apa piye? Wo lek tedi iki jenenge jaran kepang. Salah satu kebudayaan kita yang harus kita jaga dan lestarikan. Iya lek, aja ngantek diklaim negara liya. Yen wis diklaim, engko lagi padha bingungi. Iya ya, apik-apik. Kita sebagai generasi muda harus menjaga dan melestarikan kebudayaan bangsa Indonesia. Yen ora awake dhewe sapa meneh ya ta? Ngene-ngene lek Teddy lho pernah
main wayang wong. Tebakan aku dhewe dadi sapa? Oh, ya sesuai wajah lek tadi. Patute ya dadi buta cakil. Oh, dadi Prabu Rama ya kene. Prabu Rama kok gosong. Kosong. Prabu Rama ki gagah, putih, gede terus dhuwur. Lek tadi. Oh iya, Lek. Mbah Bejo ana nang omah ora yo? Ya yang dia mau nang omah. Lah arep padha perlu apa? Bisnis penting. Ya wis, Lek. Assalamualaikum. Bisnis. Waalaikumsalam. Dang wis rono. Potri legendri naga sariri. Riwali wali jenang atul-tul. Dolan awan-awan delok manten-ten. Ditenono besok gede dadi apa-apa. Padha mbako enak mbako sedeng-deng. Dengkok engklak-engklok kaya kodhok. Yo kianira kang para prajurit lamun bisa sira anulata. Waalaikumsalam. Bocah. Rene linggih kene, Rene linggih kene. Ana apa to, Le? Anu Mbah, ajeng nyuwun Papa Gedang. Nggih gawe jaranan Mbah. Iya, mau dhewe kono nang kebon. Wah. Niki wayang kulit asli, Mbah. Iya, iki jane iki kulit asli. Mung ora terawat. Biyen tak tinggal niliki putune Simbah sing nang Jakarta. Dadi bleduk, reget, ora kopen. Lah si Teddy kesateran ora gelem ngresiki. Mbah, yen iku namine sinten, Mbah? Lakon napa musuh, Mbah? Wo, iki Prabu Baladewa, kakak kandunge Prabu Kresna. Iki ya kesatria. Ya gor sipate gampang nesu, tapi ya gampang ngapura. Ya wis kono yen arep jimok Papa Gedang. Nggih, Nggih, Mbah. Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngendi wae to, Le? Wedhuse mau mbok goleke pakan apa durung? Engko dhisik, Mbah. Aku dhewe urung sempet mangan kok. Nganti jero weteng kuwi lho. Cacing do sambat ayam hangry. Ayam dihanger iki apa to, Le? Bahasa Inggris, Mbah. Artine luwe ngono. Bocah cilik-cilik mau arep ngopo, Mbah? Kae njaluk Papa Gedang arep digo dolanan. Lah kowe kuwi kat esuk kok ngendi? Iki lho, Mbah. Aku iki sibuk golek gawean. No job street. Cantik. Apa kuwi? Job street, Mbah. Iku online lewat internet kuwi lho, Mbah. Lah ngomah wae gawean akeh. Ngurusi kebon, sapi, wedhus. Sing tak goleki sing gawean sing rada keren ngono lho, Mbah. Sing kerja dinas, kantoran, apa perusahaan ngono lho, Mbah. Dadi eksekutif ngono lho, Mbah. Oh, udah sih. Eksekutif apa to, Le? Kebon semono ambane ae ora mbok urusi. Wedhus semono akeh wae pedran. Mosok Teddy angon wedhus terus-terusan to, Mbah? Walah, bocah iki Kanjeng Nabi Muhammad wae wong angon wedhus ya ora isin. Lele, apa melu lekmu kono nang Jakarta? Dodol bakso. Larise kaya ngono.
nganti kurang tenaga lho. Walah. Kena anu lho, Mbah. Kena deben aku wis nang Jakarta ora betah lho, Mbah. Dalane macet. Kebanjiran. Wong isine padha kemrungsung wae. Wis sembah lil. Jatrae kowe iki lho, bocah keset. Wis kono mangan kono. Ya, Mbah. Sik. Wah, kebone Mbah Bejo ombo ya. Saiki ditanduri gedang. Sik kono ditanduri jagung. Wah, iki ditandur to. Tak kira tukul ngarepe dhewe. Ya jelas ditandur. Sak jenenge kebon ya mesti ditanduri. Dan pengen hasilke duit. Kebon jagung kono kae sadurunge ya ditanduri nganggo ngene jagung. Walah, sapa ngomong kudu ditandur gen iso hasilke duit. Kok iso? Lah buktine kebun binatang kae. Masa keteke gajahe arep ditandur? Walah mbah run. Jaran teji sing numpak ndoro bei sing ngiring para menteri jek nong jek gong jek turun ketepuk kencing prok ketepuk jedar. Oh, lah kae bocah cilik-cilik ganggu wong turu wae berisik. Joran jaran. Yo, nyanyi. 1 2 3. Jaran teji. Sing numpak ndoro bei, sing ngirim para menteri. Jrek dong jarane. Turut ketepuk kencing prok ketepuk jedar. Wis, yo. Ora joran jaran malah ra sida turu aku. Aja kleru meneh lho. Jaran teji udu jaran tedi. Jaran teji sing numpak ndoro bei sing ngirim para antri jek nong jek gong jrek turut lurut ketepuk kencing prok ketepuk jedar. Wah, bocah-bocah pinter. Jarang bocah saiki gelem nyanyekne tembang dolanan. Nggih, Mbah, niki tesih sinau. Dereng pati hafal. Lah mau malah kelintu syair, Mbah. Kleru piye to, Le? Lah kudune lak jaran teji. Malah dados jaran tedi. Yo wis ora apa-apa, wong sinau ya kleru ora apa-apa ya. Sing penting terus belajar, sering kleru ben bener. Lha ya, lagu jaranan iku ya ana pituture ya, Le. Artine sing gedhe karo sing cilik saling membutuhkan, saling kerja sama lan uga ana ing unggah-ungguh budaya Jawa sing enom utawa sing cilik kudu ngajeni utawa ngurmati sing luwih tuwa. Oh, ngoten nggih, Mbah. Nuwun, surat, bos. Boleh, kale temonono Le. Nggih, Mbah.
Lah kowe kabeh sebagai penerus bangsa kudu mencintai dan melestarikan budaya sendiri. Nggih, Mbah. Surat go sabale. Niki Mbah, surat kagem Lek Teddy. Saking Dinas Perhubungan. Wah, iya le. Teddy, iki lho, surat kanggo kowe. Bocah kok keseteram. Jare pengen ndang rabi. Teddy. Ya wis le Arjun iki kekno Lek Teddy kono nang jero omah kono. Nggih, Mbah. Lek Teddy. Lek Teddy. Apa? Oh, iki Lek, ana surat saka Dinas Perhubungan. Wah, ketemu kerja ya, Lek. Oh iya, sapa? Lek Teddy. Wingi lagi tak lebokke lamaran wae. Saiki wis dipanggil lho, Lek Teddy. Dipanggil sik kuwasa, Lek. Oh, bocah. Yo kantor Dinas Perhubungan iki delok. Oh. Loh, iku lak Lek Teddy to? Lek Teddy. Ku teko kene bareng ngopo? Ndang lunga. Lah wingi jarene kerjane Dinas Perhubungan. Dipakno guru tukang parkir. Dinas